Ini apa bojomu? Putraku Siti Kiringir. Siti Warsati kabradane ning ngombe. Bojomu. Pantun langsung ambil bebek kelas. Kene yo. Kecil kali putih-putih. Iki lho. Nek yo jenenge putih kapuk apa piye? Niku lho. Umi. Gara-gara niku. Kuwi ireng sampe kok malah meneng ae. Critane gara-gara niki. Ah, nggih leres niki lho. Piye. Iki lagi sudagan, duwe bojone kan iki. Niki asline niku wong jere. Nek gara-gara dibarbal bojone niki ora gara-gara. Goro-goro kaya wayang wae lho ya. Nah, jane niki pantun. Terus ujuk-ujuk dumadaan iki medal niku malah kepoyo-poyo. Lanang-lanangan. Nggih. Iya tapi sing cetha-cetha iki. Masih kepoyo-poyo iki. Critanipun rak ngaten. Kok wis lenggah dhisik. Monggo matur pinara. Kok malah rubuh Dadi apa? mangsamu. Kula niku nggih terus omongane niki lho. Dibang-bang. Ken webu. Gedung museum. Wah. Rek kondange wonten Umi. Enten Umi. Kula niku dadi wong niku mboten pati percaya. Terus kula mlebone. Wah. Jebul enten tenan. Iya no. Perkarane apa Umi kok iso tenan? Piye lah perkarane apa? Perkarane ngeten kula niku teng dulu nemu pusaka. Kalih tumbak sing dawa licik niku. Mbak dawa nek cedhak kundi. Pusaka niki nggih napa kula sudagan kok entuk pusaka. Enten niku lho, enten gulungan pring. Gulungan pring kok luas isine niku nawala. Oh, tulisane ngeten. Selamat srengenge. Ora selama sepene piye napa sing Sampe dundani padha mulai maca. Nggih, sampeyan jebulan wiwit srengenge isih tukul sangka etan, ambles. Asluke mula. Aku tetep tresna kelawan kowe, Maya. Gak Jawa lho. Maya. Oh bener, sing krungu sapa neh? Ah niku lho, Ras. Kula nggih. Niku Elingan nalika aku tinimbangan karo keparingi alari kiwak paringi karo ki manut unine layang mergo sing Senopati Madi kuwi lara atine ora kelakon duweni Maya putri sumpahe nganti aku pejagat tetep kudu gandeng lan Maya. Ning kersa dalem paring dawuh pisane Purna lan Sirna iki kudu diwok. Nanging ngobonge kudu cedhak lan weruh kawan si Mumi mau. Sambung lan bojo kula. Sambung lan bojo. Siti Warsati, Siti Aminah. kok Siti Aminah lho. Ya, itu sisi supe mau. Supe kula mau. Oh, dianggep padi-padi sih. Ah, iya. Saiki nek wis cetha yo. Donga bareng-bareng. Monggo. Jat.
Nanging kuwi putriku, mula aku njaluk tulung dimesake bojone. Maya. Seksana. Ayo. Tak sampurnake. Nawala sampun kobar, sampun badhe gentayangan malih. Wujudan putih kan kados ngaten. Ya mau nggih. Panglima. Mah. Panglima soe iki to. Soe iki to. Ya, iki mergo tresno ora jenenge ora kan. Durmawatine dhewek ning ngantuk pejagate tetep kudu gandeng karo si Mah. Lah nganti bojomu diberani mergo saka kagemalali kuwi mau. Supaya iki. Muga-muga serenane si Mumi bali ning bojomu bisa nggon wong lemah rukun atut butut karo iki. Amin. Iki kandhek kowe crita aja nganti nulari marang wong lagi ngaya kewajiban bebrayan. Utamane temanten putri sing lagi wae disemua bisa atur runtut karo runtungan kejene mimilan mintuna. Amin. Pikantuk nugrasa Gusti Kang Maha Agung. Amin. Sing kagem kersa ya ngono pikantuk anugrah ora ana sambikala apa-apa. Amin. Kandya santi rahayu. Rahayu, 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 kang samya pinang.